Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi yang tahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu keluarga besar Masjid Nasrullah, genap pengurus takmir masjid yang mulia, berkenan hadir di tengah kula kalih panjenengan Bapak Camat Karangrejo. Oh, Bapak Camat Kauman. Ya jenenge Raroh kok. Karangrejo lere. Baleni neh. Yang mulia berkenan hadir di tengah kula kalih panjenengan Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Kauman. Pak Camat, Pak Kapolsek atau yang mewakili dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa Jatimulyo, Babinsa, Babin Kamtipmas, genap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat, pengurus takmir masjid, konco-konco banser, grup solawat, konco-konco yang suka bikin konten, konco-konco kontainer, suaya kemawon. Ingkang hadir wonten majelis menika, ingkang kula hormati, malam hari ini Allah milih kita, nakdir kita bisa hadir di tempat ini, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk untuk ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Nampi amanah kula saking Sela Pura Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini nasyakuri datangnya tahun baru 1448, datangnya bulan Muharram. Kang nomor kalih dalam rangka santunan anak yatim nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tidak ada satu ibadah sing mulyane ngalahne nyantuni anak yatim. Nyantuni anak yatim itu kata Rasulullah mendapat surga plus. Satu surga tertinggi plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Orang yang paling dekat dengan Kanjeng Nabi kelak di surga itu wong sing nyantuni anak yatim. Wong sing haji mabrur niku angsal swarga, tapi swargane ru genah. Artine apa swarga dhuwur dhewe apa tengah apa ngisor dhewe oleh swarga. Sing sregep jamaah oleh swarga, tapi swargane nomor pira urung genah. Sing istiqomah deres Quran oleh swarga, tapi swargane ya urung genah. Tapi lek nyantuni anak yatim niku surganya genah, surga tertinggi dan plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Rasulullah dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakadza. Aku iki karo wong sing nyantuni anak yatim nang swarga iki kaya driji loro niki lho, Pak. Kanjeng Nabi ki lek dawuh driji loro ngeten, Pak. Orang ini mboten ngeten mboten. Lek ngene terlalu jauh, Pak. Ada jarak, Pak. Bahasane HP ada spasi, tapi ngene mepet. Jadi orang yang paling dekat dengan Kanjeng Nabi niki wong sing nyantuni anak yatim. Surga tertinggi itu surga yang ditempati Rasulullah. Lho lek ngono ibadah sing agung itu ternyata nyantuni anak yatim karena mendapat surga plus. Kita yakin sok sing mlebu swarga dhisik dhewe itu Kanjeng Nabi, yakin itu.
Pernahkah Anda bertanya, pernahkah Anda berpikir, kira-kira sok sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi iki sapa ya? Oi, kaget aku. Wonten hadis didhawuhi wong sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi tibane mbok rondo. Mbok, ketika surga dibuka enten wong wedok bengok Kanjeng Nabi, kula tumut jenengan, kula tumut jenengan. Surga dibuka, Rasulullah masuk. Begitu Rasulullah melangkah enten wong wedok bengok-bengok. Kanjeng Nabi, kula tumut jenengan, kula tumut jenengan. Kanjeng Nabi noleh langsung dawuh, man anti wa malaki. Sapa awakmu nyapa kowe kok bengok-bengok? Malaki wa man anti. Kowe iki nyapa? Sapa awakmu? Lajeng tiang niku mendekat pada Rasulullah. Ya Rasulullah, ana imra'atun qa'adtu ala aitamilli. Jeng Nabi kula niki rondo. Anak kula cilik-cilik bojo kula sedo. Panjenengan dawuh sapa sing ngopeni bocah yatim kelak dekat dengan panjenengan di surga. Kula niki rondo, urip kula entek, kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Rasulullah tersenyum, langsung Rasulullah, ayo lek ngono mlebu swarga bareng aku. Jadi wong sing mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi iki tibane mbok rondo. Pesen kula sing dadi rondo-rondo gak usah cilik ati. Panjenengan besok di papak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, pokok rondone ngopeni anake. Tapi lek rondone nglayapan aku ndak eruh. Mergo enek rondo iki tukang nglayap, enek apa ya? Lah kok enek jaranan malah ndelok terus ndadi to. Kuwi jenenge rondo kowuk. Lho nggih, lah nyapa ngopeni cah yatim mendapat derajat tinggi krana cah yatim ki putrane Kanjeng Nabi. Aku ki bapak ibu cah sing ranti bapak. Bu, enten to sing rondo niki rawuh? Pak, jenengan lek pengin dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, Islam memberi jalan. Apa kuwi? Rabio rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Pak Lurah iki enek rondo anake 7 mbar PTK. Lho kok Lurah Jatimulya gelem rabi rondo mbelani cah yatim 7 sing mbar PTK. Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga, Pak Lurah. Lurah sing putih iki. Yo jenengan Pak Lurah. Lho tenan Pak Lurah, tenan. Wong tapi rondo ki lek anake cilik-cilik atik akeh niki nuwun sewu malah golek jodoh ki angel. Enten sunggaling kiai teng Blitar niku anake niku wedok mantune ninggal, gek duwe anak 4 cilik-cilik. Pendak panggih kula yai jenengan padosne jodoh anak kula niki rondo ki anake cilik-cilik. Wis pendak ketemu kanca-kanca iki lho enek rondo anake 4 cilik-cilik. Ngono ki mesti biyoh. Aja ngono kuwi to Pak Lukman, golekno rondo sing ra ndek anak atik mulih ke Hongkong. Piyoh aku ngono. Lah lek ngono maki kiai yo elem aku yang ngono. Ini menunjukkan bahwa betapa agungnya, betapa mulianya ngopeni cah yatim. Malah kula berharap nyantuni anak yatim ki iya sae teng sasi Muharram niku sae. Tapi setahun iki kan 12 wulan to, Bu. Lah lek engko disantuni sak wulan iki lho terus sing 11 wulan sing nyantuni napa? Pak Lurah lek jerene. Lho nggih kula pesen lek saged sampean bentuk KPAY komunitas penyantun anak yatim. Mending. Mergo ngeten Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge gelem ngopeni cah yatim 3 ae, subhanallah. Maka pendak dina oleh ganjarane tahajud, oleh ganjarane poso. Pendak dina oleh ganjarane jihad fisabilillah, besok nang akhirat dijamin mlebu swarga. Golek cah yatim 3 ae. Mula lek saged teng mriki enek KPAY kaum komunitas penyantun anak yatim ya mbuh apa jenenge terserah jenengan. Golek wong 50 lho Pak. Pendak ulan tariken 20 berarti sak ulan ketemu duit 1 juta Pak. 20 ae sak ulan. Sak ulan 20. Sak ulan 20.
Gudang garam ki sak pak 17. Saulan 20 ae golek wong 50 ketemu 1 juta. Golekno cah yatim ning Jatimulya telu ae niku kek ana beras, Pak. Berarti lek telu cah sitok oleh 330 niku berase oleh 10 kilo nih. Sampai pasrah nih ibu-ibu niki beras 10 kilo kagem putrane jenengan sing yatim. Jenengan kok ngopeni cah yatim telu ae. Panjenengan digaransi karo Kanjeng Nabi manggen wonten swarganipun Allah. Lek sampean golek wong 50 gak entuke 49 sing ngomong tulisan gawe genep-genep. Lek mek 20.000 pokok awakmu gelem ora nang Blitar tak wehi. Tak wehi, awakmu rono prayenggo gula to. Lah iki gulane 5 kilo ya mati aku malah. Lho nggih, mergo pancen agung nyantuni cah yatim. Pak Lurah Desa Jatimulya ki lek pengin barokah tulung ada anggaran kangge anak-anak yatim Pak Lurah. Mergo nyapa anak yatim iki putrane Kanjeng Nabi Pak Lurah. Putrane Kanjeng Nabi Pak Lurah. Pak Lurah putrane Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Ayo modele lurah jenengan iki ketok ya loman ketoke modele ya suwabar. Nggih napa nggih? Peminginane ngaji nang Kediri lurahe wedok ya tak elem suwabar. Lho kok mulih nyangoni to. Lurahe wedok. Desane jenenge Rembang Kepuh, Ngadi Luwih ki lurahe wedok, tak lembih ki ketoke lurahe ya loman. Lho kok mulih nyangoni to, Pak. Aku moh panggah dilebokne sak. Akhir terus tak lebokne tak kempit ngene Pak Lurah. Mosok lurah wedok nyangoni lanang ora. Pak Camat batin. Beh, iki camate ya amoh niki lho. Mula diceritakan Pak wonten suhane kitab, enten bajingan tengik niku mati. Nyapa kok bajingan tengik? Saking suwene lek bajing sampai tengik. Mati goleki wong ngedusi ki mboten nemu. Saking eleke tiyang niki, Pak. Akhire bojone ngumumne sapa ya gelem ngedusi bojoku tak ongkosi. Akhire nek wong 4 mara didusi. Mari didusi mari tinggal ngalih. Gak enek sing nyolati. Bareng ngono sing wedok ngumumne sapa ya gelem nyolati bojoku tak ongkosi. Enek wong 4 nyolati. Mari ngono wayahe ngubur. Lah kok duwite entek. Wis ya masa bodho kowe iki wong kok kaya ngono uripmu. Enek sing ngubur kono, ora enek sing ngubur ngono. Basa ngoten malaikat ngabari ada seorang ulama besar manggen nang pucuk gunung mudun, Pak. Mudun lah kok nyolati jenazah iki bahkan ngubur jenazah niku. Geger masyarakat teng mriku. Akhirnya masyarakat berbondong-bondong melu nyolati, akhirnya napa niku dikubur, Pak. Bareng ngoten kabeh bertanya, "Lho Yai niku lho uripe mek maksiat. Kok panjenengan gelem nyolati, gelem ngubur jenazah niku?" Akhire Kiai niku dawuh, "Aku didhawuhi malaikat lek dheke dosane wis di ngapura karo Allah." Lho terus napa kan Yai niku kok ndadekne dheke di ngapura? Aku yo gak ngerti. Ayo bareng-bareng takon ngene sing wedok. Akhirnya matur gini sing wedok, "Bu, apa kelebihane bojo jenengan mboten enten, Yai, mboten enten." Bojo kula ki senengane glegeken, Yai, bendina Masa mboten wonten ngamal sae nggih kadang-kadang tapi jarang sanget. Moro-moro niku adus, bar adus niku jamaah subuh. Bar niku ya glegeken malih. Akhirnya masa mboten enten malih. Napa nggih Pak Yai cobi jenengan eling-eling. Napa niki nggih Pak Yai? Napa bojo kula ki selama nikah kalih kula mboten nate sepi kalih bocah yatim. Bojo kula ki minimal ngopeni cah yatim loro mengke lek gedhe dilepas bareng nunggu golek cah yatim. Nek wis balik dilepas golek cah yatim malih. Niki bojo kula ninggal niku ninggalne cah yatim 3. Bojo kula ki seneng ngopeni cah yatim, bahkan sayangi karo cah yatim ngalahne sayangi nang putrane dhewe. Menangis Kiai niku, ya iki lembak sing dadekne bojo sampean dosane di ngapura karo Gusti
Pun mugi-mugi sing nyantuni cah yatim malam hari ini dosane di ngapura kalih Gusti. Yang kedua, kalau kita bicara bulan Muharram, berarti kita bicara tahun baru. Karena bulan Muharram itu kalender pertama dalam Hijriah. Lek awake dhewe ngomong nih tahun baru, kita diingatkan oleh sabda Rasulullah. Kanjeng Nabi dawuh ni'matani maghbunun fihi ma katsirum minan nas. Enek nikmat loro sing sering kali tidak disyukuri banyak orang. Kanjeng Nabi enek nikmat loro sing sering kali dilupakan banyak orang. Enek nikmat loro sing sering kali disia-siakan karo wong Jatimulya. Sahabat dawuh, napa nikmat kalih niku Kanjeng Nabi? Siji nikmat waktu. Siji nikmat kesempatan. Dawe Kanjeng Nabi dalam hidup ini akeh menusa sing gak pinter nyukuri waktu. Padahal menusa lek gelem jujur teng alam dunya ki sing paling larang waktu. Karena apa? Waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Mula bener sing didhawuhi wong sepuh-sepuh Jatimulya, he urip ning donya sing ati-ati, urip ning donya ki mek sepisan. Ora sepindo, ora setelu, ora sepapat, urip ning donya ki mek sepisan, Pak Bu. Hari ini 5 Juli 2026 ya mek hari ini tok. Awake dhewe petuk tanggal 5 Juli tahun 2026 ya sepisan iki tok. Awit awake dhewe lahir bayek tuwek sampai petuk tanggal 5 Juli 2026 ya mek hari ini tok. Sapa sing tahu petuk tanggal 5 Juli tahun 2026 sak liyane dina iki? Ngacu ngoyu tak tukokne vario. Artinya ngene lho, Pak, kok hari ini hidup kita tidak berkualitas padahal dina iki mek iki tok. Kok umpama awake dhewe dina iki gak ngibadah, jamaah ora, deres Quran ora, tahajudan ora, duhan ora, sedekah ora, pengajian ora, nyantuni cah yatim ora. Kok hari ini hidup kita tidak berkualitas? Maka kita rugi sampai besok dino kiamat karena hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Yo, sampean kok mau gak jamaah maghrib keprucut yo sampai sok dino kiamat. Sampean ra iso jamaah maghrib mau yo. Benjing saged esuk tanggal 6 yuk. Sing mau cacat yutun gak jamaah mergo mencret. Tulisan itu ndak bisa dihapus, ndak bisa ditutup. Ora iso mergo maghrib mau gak balik, cacat pisan Pak. Kuwi waktu itu mahal. Mula tak sampai panjenenganipun Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan gak poso sedina ae padahal wonge waras. Sasi Ramadan enek wong Jatimulya awake waras lho kok ora poso. Lah nyapa kok enek kalimah waras? Nggih, poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan kok lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengin ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan ning Jatimulya kok enek wong lanang isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah piye ndang golek kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak D, waalaikumsalam. Ya Allah luputku lho Pak D, aku lagi ngerti iki, aku lek sampean lara. Lara piye maksudmu? Lah iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean Pak D ini menteleng loro ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Padha karo kaji ki lho, kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampean lek melarat karo Allah dipenging munggah kaji. Mula lek pengin ora kaji dadi wong melarat. Mula lek ning Jatimulya enek wong tumpakane pajero mae tingkat tapi urung kaji berarti kuwi wong melarat. Lurah Jatimulya wis kaji apa urung? Dereng, berarti lurahmu. Aku ora ngomong di daftar. Pak Camat ya urung kaji. Ya Allah berarti camat kauman ya. La ilaha illallah. Walah. Ya Allah, tiba nih laran.
Nduk, ora sida. Melarat ta? Apa sing arep nyangoni nanti wani camate karo lurahe ya padha kirene. Ki sing rawuh ki rata-rata wis kaji apa dereng? Oh, berarti rata-rata sing rawuh ya wong. Oh, alah yuyu. Wong kula dhewe iki ya urung kaji lho, Bu. Berarti aku ya wong tulung panitia aku engko sangono tenan aku. Kula ki urung kaji, Pak. Tapi karo wong-wong ditulis KH. Wah, kleru. Wong winginane sampai enten Basul Masail, bagaimana hukumnya orang belum haji diberi kasih gelar H, KH. Akhirnya kula muni ngene lho, Kanjeng Nabi dawuh, wal umratu hiya al hajj al asghar. Wong umroh kuwi wis entuk gelar haji tapi haji kecil. Lah aku ki wis umroh, mula lek nulis KH tulung huruf H-ne sing cilik. Berarti umroh kuwi. Sing rada beda ki salat. Lho istimewane salat Pak dibanding haji karo napa ni poso. Lek salat gak ndelok lara, gak ndelok waras wajib salat, lara ya wajib. Gitu. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Istimewane salat ki dibanding poso karo kaji. Ning rata-rata wong Tulungagung karo wong Blitar padha lek wis lara kok terus ra salat to. Di rumangsane di pemahaman wong lara ki oleh ninggalne salat, gak oleh. Sampeyan ra percaya, sesuk maghrib sampeyan tindak ning rumah sakit Ishak. Rata-rata sing ning rumah sakit kaya wong Islam to. Sampeyan teko kono maghrib deloken sing turu gluntung lak panggah gluntung ra salat. Anake takon, "Bu, ayah kok ora salat?" "He, ayahmu lara." Di rumangsane wong lara ki oleh ninggalne salat, gak oleh. Malah justru wong lara ki lho salat to. Mergo wong lara ki kemungkinane loro lek ora mari ya mati kok ninggalne salat. Mula jenengan tak peseni yu lek ngendangi wong lara ki mbok yo wani nakokne salate to. Piye budhe salate ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh karo gletak murep mlumah. Ora iso mu apa to budhe, iso mu mek ketip ya wis salat karo ketip. Sah. Nek ketip gak iso budhe mripatmu tak remene tak salati. Lah rata-rata wong Blitar karo Tulungagung lek ngendangi wong lara gak wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibakne sing ngendangi ya ora. Lah kuwi apa marakne? Tapi napa kabeh wong wajib salat? Mboten. Allah tetep memberi perkecualian ya kuwi sitok wong gendeng. Lek ning Jatimulya nek wong gendeng dipenging salat, salat to percuma mergo Dadi lek gendeng aja salat. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning Jatimulya enek wong ra salat, aja kok lokne pancen kuwi wong. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora Jumatan?" Jawaben ayahmu pancen wong. Enek ngene wong gendeng oke. Nek ning Jatimulya nek wong ndak salat kok liwat ngarepamu semantan ana kene wong gendeng liwat. Dadi wong ki lek wis ra salat tuh hina Pak di hadapan Allah. Jan padha karo wong gendeng lho yu. Yo. Lek ndi anak wedok lek dilamar cah lanang aja kok takokne penggaweane, takono dhisik salate. Sampe nek dilamar duwe anak wedok dilamar cah lanang, takokno tangga kiwa tengene piye kae salate. Ngono lho. Mergo sampean iki lek ndek mantu kok ora salat berarti mantumu. Akeh kene wong sing dimantu gendeng-gendeng. La ilaha illallah. Hei, salat. Nolat ora wis seruh lho. Wis seruh. Iki jane lek tiba tenan ya klejingan iki. Ini cara tiba tenan ora yo viral. Tenan. Rewang barangi maghrib mulih Wadang wong wedok pinter alasan gelek alasan wis ora enek sing iso mbantah. Mbak gak salat Sapa sing arep bantah?
Maghrib mulih nek enek wong rewang ora salat berarti sing rewang wong kok wong wong gendeng. Mula nuwun sewu Pak Lurah. Teng Jatimulya disumne lek enek wong mantu maghrib dikai tulisan gede untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Ngono lho salate digatekne. Ukut tenan. Yo amplop pira sing uncul kuwi kok. Bu, salat nggih. Salat. Gilek saged jamaah, Pak, aja salat dhewe. Wong salat ki lek jamaah penak, dituku borongan, ditebas 17 derajat. Lho nggih, teng kitab Kifayatul Atqiya, wong lek salat jamaah didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Kok imame ra khusuk, kat piye? Imame mboten khusuk, Gusti deloken makmume. Kalau enek sitok sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk. Akhirnya didelok kolor nyitok. Piye kat belas Gusti? Endi kuwi Masjid Nasrullah. Masa sitoke ndak enek sing khusuk mboten Gusti lha nyapa kabare pantune kepangan wereng. Dadi sing jamaah mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat ningali. Lho katar nang ndi? Ajeng kula busek salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk. Aja. Lah pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho kok saged? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem salat jamaah mlebu nang kasih sayangku. Tulisan 17. Aja salat dhewe, Pak. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk. Nek khusuk oleh sak derajat, nek ora khusuk malah min. Wong salat dhewe iki tak reken kendel. Ayo Masjid Nasrullah diseni. Bu, jamaah nggih. Jamaah. Sampeyan percaya to kayu niku sak kilo payu 5.000. Napa enten Pak Lukman kayu didol kiloan enek. Piye syarate? Kayu niku enggak pisah karo rambutan, Pak. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Kauman nek bakul rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo, gangsal 1.000. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule mendelik, sama ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lho ora pisah karo rambutan, regane padha karo ora trimo kayune yo sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek. Tapi lek kayu kuwi misah karo rambutan, kok kon nuku diwehne tok sampean mboten purun, diguwak ning tong sam. Loh, lha lek awake dhewe pengen payu larang nemplek rambutan, apa rambutane? Masjid Nasrullah niku dadi rambutane, Pak. Mergo masjid ki Baitullah jenengan dirego larang mergo sampean salat nang daleme Allah. Paham kayu-kayu semut-semut? Paham? Jamaah. Jamaah. Lek nemen-nemen ora iso jamaah nang masjid, jamaah nang omah. Mergo wong jamaah niku mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Wong rumah tangga ki lek tukaran, lek ra duwe media kangge ngakorne, kuwi kok lek kadung tukaran awet, Pak. Jenengan iki lek nyeneni make cah-cah, ibuke cah-cah sampean titeni engko bar lak nyatru. Bojone sampean suweneni bar lak muni ora kene nang kono. Ya apa ora yo? Sampeyan nek disuweneni bar ora kene nang kono. Lho lek sampean gak duwe media kangge ngakorne, engko lek kadung satru awet. Tapi lek wong loro kulino jamaah tukaran ngasar maghrib akor, tukaran maghrib ngisa akor, tukaran ngisa subuh akor. Ngasari sing wedok disuweneni entek ngamek kurang golek. Akhire sing wedok mutung. Ning krana kulino jamaah krungu azan maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Sing lanang kulinane iki ning jeding wudu, bar wudu mlebu kamar salatan. Lah biasae ditutne sing wedok. Mari sing lanang metu ka jeding, sing wedok nang jeding wudu, bar ngono mlebu kamar salatan. Wong loro ki satru. Lah kok sing lanang Allahu akbar. Lah kok sing wedok lho satru ki melu Allahu akbar padahal satru.
Sing lanang maca Fatihah waladdallin, sing wedok lho nesu satru ya panggah muni amin. Ora kira mergo satru terus muni ora kere. Akhire salam, sing wedok melu salam wiritan bar wiritan donga. Wis to nesu kaya apa? Sing wedok panggah muni amin, Gusti. Panjenengan paringono keluarga kula sakinah mawaddah warahmah sing wedok. Amin. Ya Allah, panjenengan paringono kula rezeki ingkang jembar, ingkang kathah ugi barokah. Sing wedok nesu muni amin. Ora kira mergo nesu pun Gusti, mengke damel ngondol mengke. Ya panggah muni lah kulinane bar donga salaman, akhire salaman akor neh. Jamaah. Bahkan wong lek ora jamaah iki mergo sing dihajat iki masjid iki. Tak singgung titik tentang jamaah. Mergo wong lek ora salat jamaah jane resiko lho, Pak. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lha kok obah to. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuhe sahabat, "Bat, udah rono taline jenazah urip meneh." Akhirnya tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka, brak. Kaget. Dijak ngaji kok layangan pedhot. Enek sing wis awas tak brak neh. Enek sing kuwaget. Aku teko mau jejeg kok lagi ngaji 15 menit kok mulai miring. Akhirnya dibuka, brak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibakne jenazah niku dikrokoti ula. Tibakne sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Sayyidina Abu Bakar sepotan bat golekno kayu, duncali kayu, ula ajeng digepuk dipateni kalih Sayyidina Abu Bakar. Lah kok ula iki iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Aba Bakrin, lima taktulunani Abu Bakar. Enten apa jenengan arep gepuk kula ajeng mateni kula. Innallaha amaroni an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lalu Sayyidina Abu Bakar matur, "He ula apa salahe jenazah iki? Kok seliramu kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ulane langsung muni, "Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar." Apa salahe? Niki mbiyen iza sami'al azan la yaji'u ilal jamaah. Niki mbiyen nalikane urip ning Jatimulya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan gak budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah jagongan ning emperan, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah delok TV, sok lek mati dicokot. Bu, Pak, jamaah nggih. Lek sampean budal ning masjid tanggane kok panggah ora budal, kok panggah lungguh-lungguh ning emperan, aja kok lokne ya yu, sampean mlaku wae karo muni ula. Nek anake ndelok TV, TV-ne dipateni lek krungu azan nggih, Bu. Kula anake takon, "Bunda nyapa to pendak krungu azan kok dipateni?" Jawaban ula nduk, ula. Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji kamu sapa lho?" "Pak Lukman." "Apa judule?" "Ula." Lho kaya ngene iki lho, nggih Masjid Nasrullah enten spekere nggih. Wonten tulung Pak Lurah didukne ae. Timbang wong Jatimulya akeh sing dikrokoti ula Pak Lurah. Bu, benjing krungu azan subuh, bapake cacah digugah nggih. Karo dipijiti kentole ya subuh jamaah. Kok mulai tok munggah neh ning pupune ya subuh jamaah. Kok panggah molet kene yu lek mitet nemeno ya ula. Lho kok sing wedok njurit lho ya kok ulamu to sing tangi. Kowe iki lho tangi yo jamaah. Niki sing tukang azan subuh teng Masjid Nasrullah rawuh nggih. Tulung sesuk subuhane sampean delok tambah apa ora. Tulung sandale ditung.
Kok sing jamaah subuh panggah kuwi ae tulung bar komat bengok sing buanter ula. Nggih tenan Bu. Kula niki gak ketang karo sopir lek ngaji adoh berusaha untuk jamaah. Ngelingi sok lek mati kurung wazan gak jamaah dicokot. Bu, jamaah nggih. Mambengi Pak Lukman ki ngajine bab apa to yu? Ula. Lek terus takon, ulane ula apa yu? Ula. Ayo jamaah. Jamaah. Oh, gak jamaah kaya ngono apa meneh mboten sok. Ayo salat, Bu. Salat ki luwih istimewa timbang haji, timbang poso Roma. Sing gak salat mek sitok wong gen. Bu. Lek bojomu gak Jumatan wis jarno. Kok gelem tukaran karo wong. Iki sing gak salat perambatin cangkemmu ngono. Nyalahmu nak nyolat. Tenan iki sing gak salat ya batin kok. Aku ngerti ngono ranyang. Lha wong ora salat kok digendeng-gendeng niki jane kan yo nyes to ning ati iki, nganyelne to lek muni ngono kuwi. Ya apa rayu? Nyolat. Nyolat. Nimbang oyok wong. Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan gak poso sedina ae padahal wonge waras. Ya Allah, monggo gak poso sedina gak iso dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut. Jenengan tanggal 1 Ramadan sehat, Pak. Terus mboten poso. Jenengan getun saking getune jenengan ijoli karo poso 1000 dina. Niku dawuh Sayyidina Ali percuma tanggal 1 Ramadan panggah cacat ora apa. Isone mek sitok tanggal niku balik dan itu tidak mungkin. Kok hari ini panjenengan ora jamaah ngisak, Pak? Terus sampean getun sesuk jamaah ngisak ping 1000 percuma tanggal iki panggah cacat, Pak. Ini membuktikan betapa mahalnya waktu. Makanya kalau kita bicara tahun baru, kesuwen, Pak. Detik itu baru, menit itu baru, jam itu baru. Hari itu baru. Yuk subuh sesuk ya anyar. Ngisak iki ya, ngisak iki ya, bahkan jam iki ya, bahkan detik iki ya. Kaduan Pak awake dhewe ngomongne tahun baru. Mula ning donya ki sing larang wektu. Lah waktu niku Bu, lek diringkes saiki kan Masehi 2026, wis 2026 tahun. Masehi 1448 tahun. Waktu yang ribuan niku sering tak atur lek diringkes jane wektu ki mek 3 mau saiki engko. Wektu ki jane mek 3 kuwi lho Bu. Mau saiki engko. Lah wektu 3 ki tibakne awake dhewe karo Allah dikeki hak gunakne mek sitok kapan saiki tok. Engko urung kepara petuk sing mau gak bakal balik. Sama nangen-nangen tenan. Waktu ki tibane mek iki tok engko urung kepara petuk sing mau gak bakal. Mula Kanjeng Nabi memberi pesan, urip ning Jati Mulya ora usah gampang mikir engko, mergo engko urung kepara petuk. Sapa sing wani jamin petuk waktu subuh, Pak? Enggak ada, Pak. Akeh wong sing pengajian sehat bar pengajian sedo. Akeh wong sing metu ka omah kuplukan, lediluk kupluke sing nyepot kancane. Akeh wong metu ka omah gawe klambi, lediluk klambine sing nyepot wong liya. Kula duwe tangga, Pak. Ramadan sehat, panen pari, mepe gabah. Maghrib buka, bar isak tarawih jam 4 sahur, Pak. Mari sahur jam 4:15 pinarak nang kursi, ngenteni musala andinge azan, mergo tiyang niki istiqomah jamaah ning musala sandinge. Enak-enak lungguh jam 4:15 jere anake kaya wong glegeken tiba ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 4:15 gak petuk subuh, Pak.
Musola andinge azan bar azan pujian. Lek pujian melung-melung mergo ngenteni tiyang niki mergo sing jamaah ning musala ki mek wong loro imame karo wong iki tok. Akhire dibongoki, "Bro, wonge mati." Yo, urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Ora usah nemen-nemen mikir engko, urip ki sing penting saiki. Tangga kula Pak desa sebelah, Sawal sehat tanggal 1 nang masjid salat riyaya. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid tiba ditangekne dibeto kundur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arep digo mlayu nang rumah sakit Wlingi, mboten sida, Pak. Tanggal 1 Sawal gak iso lebaran, gak iso badan. Ada seorang perempuan jamaah maghrib, ini kisah nyata, sehat. Jamaah maghrib untuk 2 rakaat sujud, lah kok mboten tangi to. Ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir lo gak petuk salam. Allahu akbar. Urung salam jabut nyawane karo Allah. Takbir lo ora petuk salam. Takbir lo ora petuk salam. Takbir lo gak petuk. Takbir lo ora petuk. Salam wis mati. Duh kere. Lho lek ngono urip ki mek saiki ta, Pak, ora usah nemen-nemen mikir engko. Hidup kita itu lelah, wong Jatimulya akeh sing beban uripe abot, mergo utek iki seneng dige mikir engko. Wong yasinan kurang saulan kok pikir saiki to yu. Wong yasinan iku arep napa yasinan kurang saulan iki lho dina ki rapat karo sing lanang. Ya, nek ulan ngarep aku napa yasinan lho ya. Digawekne apa ya? Alah sego pecel apa? Pecel. Jatimulya pecel gak ayu. Lah apa Dik? Piye ya lek rawon? Oh, rawon iwake larang. Jadi saulan iki uteke iki isine pecel, rawon, soto, sego tahu. HP iki lek kakean apa kok lebokne HP, lemot HP-mu. HP iki lek ora kakean isi, awek. Yo, ora usah mikir engko sing penting. Ora usah mikir engko sing penting. Wong mantu kurang setahun. Wis ben dina ki dipikir. Ben dina dibahas. Ya, sok ben lek mantu ngangge terapi apa ya? Gawe dekore apa ya? Sing rewang apa ae ya? Tonjokane piro ya? Undangan walimah wong piro ya? Sing ngaji walimah apa ya? Kira-kira sok mantu beras sak kintal cukup apa ora ya? Lombok sak kintal cukup apa ora ya? Dadi setahun uteke isine iki beras, lombok, gula. Dadi lek mlaku ki ngene. Wong lek mikul iki kurang setahun kok dipikul saiki to Pak Polisi. Enek kayu, lek ngunggah niki sok tahun ngarep. Lah saiki kok bopong, urung wayahe ngunggahne yo. Mula urip iki ben enteng ora usah mikir engko sing penting. Aku ki rene sing penting ngaji, ora mikir engko disangoni apa ora. Wong jeng kok gelem lho utekku tak isi amplop ning kene iki. Mula kula ngaji ki gak tahu beban, Pak. Mergo aku gak mikir engko, Pak. Mula tak aturne kula iki lagi roh aku sesuk ngaji nang ndi. Niki wau, Pak. Bojoku ki tak WA, "Dik, aku sesuk ngaji nang ndi?" Oh, mbene ngaos teng pundi niku teng Malang. Ya wis ngono kuwi tok, aku sok mben gak roh, aku moh kebebanan ngaji. Kok pamer mboten, Pak. Kula ki sampai Maret, April 2027 kebek tak mau. Iki lek utekku tak isi tanggalan, mumet aku, Pak. Blas ra kelingan aku. Nyok men nak kelingan, utekku enteng yu. Enteng. Iki engko mulih kok gawani berkat apa ora tak pikir wong jek engko. Lah aku wis paham kok wong Tulungagung ki senengane gawani lodo iki aku wis paham.
Ngapa? Tapi ra tak pikir. Aku kok ngaji ning Tulungagung Trenggalek wis mesti digawani ingkung karo lodo. Paham aku tenan, mula gak tak pikir. Aku biasa lek ngaji ning Tulungagung digawani ingkung kok. Mosok kene oyang. Oh ya. Ora tak pikir Pak Lurah. Yo. Sampeyan iki lek duwe anak sekolah ngono ngene, Nduk. Ora usah mikir engko lulus apa ora wong cek engko, Nduk. Sing penting saiki sregep sinau. Mas, sampeyan rasa mikir ngopeni pari, ora usah mikir engko panen apa ora wong cek engko ae. Sing penting saiki parine opanono sing apik. Sampeyan ora usah mikir sok aku mlebu swarga apa neraka, gak usah kok pikir. Sing penting saiki sregep utekmu mikir aku tok ning neraka piye ya aku. Ya mumet kowe. Pokok sing penting bendina selesai ora usah mikir engko budal apa ora Pak Lurah. Sing penting saiki daftar kaji. Lah awake dhewe sering daftar apa ora? Wah, saiki antri 30 tahun. Antri ki urusane Allah sing penting saiki sing duit 20 juta ora usah mikir budal, Pak. Budal ki urusane Allah. Allah mek pengen roh sing diarani wong apik ki saiki, Pak. Kok saiki sampean daftar haji ki wong apik kuwi. Engko budal apa ora ki urusane Allah. Kok enek wong Jatimulya wis daftar kaji, kok mati. Niku hukume wis kaji. Enek wong Jatimulya wis daftar kaji sedo. Akhire ning alam kubur takoni karo malaikat, "Yu, dalem omahmu ndi Jatimulya?" Sampeyan biyen ning donya sahadat. Ya salat. 5 wektu trep. Ramadan poso. Zakat fitrah bayar. Wis kaji dereng. Lah nyapa? Lah daftar dipateni kok. Lah terus piye? Yo takono sing mateni kok kenyih kowe iki. Akhire malaikat munggah, "Gusti, kula tas dikenyih-kenyihne wong Jatimulya." Lah nyapa? Lah kula takoni wis kaji kok muni dereng terus mergo jenengan pateni. Heeh, pancen aku sing mateni, aku gak kanten. Aku tresno karo wong Jatimulya. Tak timbali sadurunge kaji. Kat wis tulisen wonge wis kaji. Yo ora usah mikir budal, sing penting nyaman daftar. Oh, sudah. Wis, engko lek mati berarti wis hukume kaji, Pak Camat. Pak Polisi wis daftar mau yong. Oh, ampun. Pak tentara. Ampun otong apuci lho. Dadi awake dhewe ora usah mikir engko, sing penting sampe nek duwe cita-cita anak dadi tentara, wis saiki anakmu kon sekolah. Le, sampean saiki sekolah sing pinter lek sampean pengen dadi tentara. Wis kuwi ae. Ora usah sembarang kok atur, Le. Kowe pengen dadi tentara nggih. Mulai saiki lek mlaku sing tegas ya, Le ya. Yo, wah anake cek TK ki bingung lek arep gaekne omah. Dik, nduk ki cuk digawene omah ning ndi ya, Dik? Dik, piye? Cuk, senengane kok cuk ae. Ora usah mikir cuk, yang penting AI. Mula Kanjeng Nabi niku Pak, hebate Kanjeng Nabi teng mriki. Kanjeng Nabi ki Mas polisi, Mas tentara, urung tau duwe persiapan sing didahar sesuk. Mergo Kanjeng Nabi ki yo aku ki lho kok mikir sesuk lho, yo lek aku sesuk urip. Mula Kanjeng Nabi ki lek panen Pak, sekali panen habis Pak. Cara saiki cukup didahar 3 sasi, Kanjeng Nabi 3 dina entek. Kanjeng Nabi panen, heeh, serie nggih, njupuk. Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk Pak. Mula Kanjeng Nabi ki lek kondur silaturahim, kondur ngaji, nuwun sewu Bu, sampean tiru sing dijujuk pawon. Kok ning pawon sego jangan lawuh jek enek, Kanjeng Nabi gak sare. Sego jangan lawuh ditokne, dikekne sahabat, begitu habis Kanjeng Nabi lagi mapan sare. Sahabat protes, Kanjeng Nabi kok kuwabeh disedekahne, lan jenengan benjing piye? Sesuk kok dipikir saiki. Ya lek aku sesuk urip, lek ora ndah nih getunku, aku duwe panganan sakmene kae, kepancal aku mati ora tak sedekahne. Ini lho Rasulullah. Rasulullah gak tau mikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi selama seurip urung tahu sing jenenge ngengejangan. Mergo saajon mesti mula tetengere wong wedok cetil siji tukang ngenget.
Oh jenenge blendrang terong lho seminggu ki di ngat sampai irung kaya aspal. Mosok wis sireng tawakne tanggane yo gak gelem blendrang terong. Tanggane ngerti lek seminggu ra kere. Lah mboten diinget mambu sedekahna tanggamu. Mula tetengere wong wedok pelit siji tukang ngenget. Nomor loro duwe kulkas. Kuwi tandane wong wedok pelit nomor loro duwe. Mula Kanjeng Nabi ki gak ndek kulkas, Pak. Mergo Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk. Kanjeng Nabi lek duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting disedekahne bat arep kacang wer. Duwe kangkung rong unting, sak unting disedekahne, sak unting dioseng-oseng, sak unting sedekahne bat arep kangkung wer. Duwe timun loro siji terancam siji sedekahne bat arep timun wer. Enek wong Jatimulya sing war-war. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne. Digawe sih. Duwe kangkung rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting lebokne. Digawe. Iso jenenge timun iki seminggu nyeteter kaya wong kademen. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo kulkas marakne cetil. Lah kulkas mlebu ning neraka mesti goleki sing duwe. Mula akeh wong mlebu neraka bareng karo kulkase. Mula lek pengen gak mlebu neraka Bu, tulung bar pengajian kulkasmu dolen. Ngono kuwi arek sing batin. Lah Pak Lukman ora ndek kulkas. Kiai kok ndek kulkas. Blas ra pantes. Sumpah aku ora ndek kulkas sing duwe bojoku. Lho lek ngono sing cetil duduk aku, sing cetil bojoku. Malah winginane lah kok tuku freezer barang to. Mbok ke apa? Lah niki korban iwake kuwatah sedekahna. Lah kok lebokne freezer. Bojone kiai kok pekok aku ya ngono. Lah tuku freezer tenan nih. Besok mlebu neraka bareng freezer lho kowe. Untuk ndek jam. Lah sing kula ge tuku dhuwit sampean ora yo katut, biok aku ya ngono. Yo. Urip ki rasah mikir engko sing penting. Wis sesuk petuk subuh jamaah, wis kuwi. Dadi sing dipikir ki sing diadepi, Pak. Lho nggih, sing diadepi tok. Aja sing wah, aduh lelah kita nanti. Lelah. Besok petuk subuh jamaah, yuk mari ngono kondur. Terus apa mikire? Iki bocah-bocah dikei sarapan apa? Bapak cacah dikei sarapan apa? Bareng ngoten sampean mikire sing jadepi, aku tak ngetutne bapak cacah nang sawah, ngewangi nang sawah. Engko petuk zuhur jamaah neh. Bar zuhur ya mikir apa sing diadepne ora usah engko. Mergo engko para petuk sing penting enteng pikiran sampean wis to engko bar pengajian enteng sing sok-sok ki cepotana yuguaken kabeh. Lho kula ki ora mikir sok anakku dadi apa ki saestu Pak hak kok. Pokok anakku saiki tak sekolahne le, wis sampean saiki sekolah. Sok sampean dadi apa kuwi ben kersane Allah. Ora usah dipikir saiki. Sing penting saiki sampean sekolah sing sregep, bapake ra iso ninggali apa-apa mek iso ninggali kekuatan awakmu tak kongkon duwe duit titik tak geng ragati sampean. Ora usah mikir sok dadi apa. Dikersakne dadi tentara alhamdulillah, dikersakne dadi polisi alhamdulillah. Wis ora usah kok pikir saiki, tenan. Ora usah mikir engko, sing penting Bu, Dil nggih. Iki lek nek wong pengajian kok mulih iki mesti mikir engko iki. Nah, akhirnya wonge lungguh neh ta. Kuwi mergo mikir engko kuwi. Bolek pipis aja kok pikir engko. Engko kudu nguyuh, aku kudu nguyuh, aja kok pikir saiki engko ae. Wis kono ndang pipis sik. Mau diomongi putune kon gawe pempes ya ora gelem. Wis Bu, wis pipis sik, balik neh lho. Iki nek wong pengajian kok mulih tak dongakne sing lanang wayuh iki lho. Oh rondo, berarti sing mulih mesti rondo. Bu, ora usah mikir engko sing penting. Wis. Sing nomor loro, aja mikir engko sing penting saiki. Sing nomor loro, urip ki mek saiki tok. Niki sing paling penting, aja maksiat.
Krana urip ki mek saiki tok, kuwatire pas maksiat terus mati niki lho, Pak. Kuwatire teng mriku lho. Mergo kematian ki gak iso request. Mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa iza, cukup kangge awakmu eling mati ki pitutur. Ora usah kakean nekakne penceramah. Pokok awake dhewe bendina kelingan mati. Lah mati itu mengintai kula karo panjenengan. Aja sampe enek wong jati mulya ning donya kok ora salat. Kuwatire pas ora salat terus mati apik apa mati elek? Mati elek, Pak. Wong ki lek iman bahwa urip ki mek saiki tok gak wani ninggalne salat gak wani, Pak. Bu, salat tahajud iki wajib apa sunah? Salat tahajud iki wajib apa sunah? Nutup aurat iki wajib apa sunah? Wajib. Nutup aurat ki salat tahajud sampean ora tahajudan ora dosa, tapi lek sampean metu ka omah udah dosa sampean. Tak peseni wong Jatimulya lek tindak nang Tulungagung, tindak nang dia tulung aurate ditutup, mergo nutup aurat ki wajib. Lek enek wong metu ka omah gak nutup aurat, ngapunten, kuwi berarti dia melakukan kemaksiatan krana ngumbar aurat. Lah ternyata mbok pas ngumbar aurat ngapunten ning dalan Allah mentakdirkan nimbali. Ya Allah, mati kok nglakoni kemaksiatan buka aurat toh. Lek enek wong Jatimulya nutup aurat berarti netepi kewajiban. Kok ning dalan enek apa-apa? Ya Allah, kok hebat men. Mati kok nglakoni kewajiban toh. Surga menjadi tempatnya. Mergo iki diarani husnul khatimah. Lu enek wong salat tahajud mati ki apik apa? Apa meneh enek wong nutup aurat terus pinginane teng Blitar enek kejadian, piantun Kediri, kecelakaan, ya Allah. Damel kaos ketat, celana ketat. Kecelakaan sampai kejegur nang got, Pak. Dalam keadaan buka aurat loh. Mati kok dalam nglakoni perbuatan dosa buka aurat toh. Jenengan kilek sadar urip ki mek saiki tok gak wani yo metu ka omah kok buka aurat gak wani. Manusa ki terus diintai karo kematian. Aja satru wong Jatimulya. Kuwatire pas satru terus mergo urip mek saiki tok. Mergo Kanjeng Nabi dawuh dindi enek wong loro satru kok sing sitok mati dhisik urung ngakor, maka karo-karone tidak akan pernah ketemu di surga. Masya Allah, medeni wong satru iki. Hei, ojo nyatru. Ojo nyatru. Tibane pas nyatru terus jenengan kilek metu karo omah karo Kanjeng Nabi ditata kon pamit sing lanang. Ya, kula badhe teng peken, heeh. Lek suami jenengan muni heeh, berarti lila napa mboten? Lila. Lek sampean metu ka omah, suami jenengan lila, kok Allah menjabut nyawa panjenengan, wong wedok mati kok dililani sing lanang toh. Jeung Nabi dawuh dinten nek wong wedok sedo, sing lanang kok lila, dakhalatil jannah, mlebu swarga. Ojo sampai awake dhewe metu ka omah dalam konflik karo pasangan, ojo. Lah wong jenengan iku gelo karo sing lanang kok metu ka omah. Sing lanang gelo, sing wedok terus ning dalan enek apa-apa. Lah mati kok padha gelane to. Kula niki tenan yuh, pendak arep ngaji pamit, aku engko ngaji jam 10 budal ngaji nang Ngawi, mari Ngawi ngaji nang Tulungagung nggih. Salaman kula lila, bojo kula lila, bar salaman terus cipika-cipiki. Nyapok muncung dhewe kok. Lho kula yo jagani lek enek apa-apa ki lho yo. Pamit. Iki wis pamit porong. Dikulinakne pamit. Sampe nek pamit berarti dililani sing lanang. Aja kaya wong-wong ora tau gelem pamit iki mergo ninggal memean tok. Mosok ninggal memean ya mendung, awas aku arep ning pasar sampai udanan tak tunyo ndasmu lho ya. Bu, Pak polisi, Mas tentara, urip aja selingkuh. Lho aku kok ngarani polisi tentara itu ngasih ora. Kuwatire kok pas selingkuh terus. Hari ini kita rame geger, mbuh bener mbuh salah. Tapi ini digawe ibarat. Kangge peringatan.
Ada seorang perempuan mati di dalam mobil pakai kendaraan plat merah, mati nih Bandara Juanda dan hari ini belum selesai permasalahannya. Ada kabar dia mati sebelumnya ketemu dengan laki-laki, Pak. Masuk hotel bersama laki-laki, merinding, Pak, merinding. Ya Allah, ada selingkuh. Gue pas selingkuh terus kik api apa kik elek? Pak Camat, kejadian di Blitar, ada seorang laki-laki dari Malang, perempuannya ya Malang. Sing lanang wis duwe bojo, sing wedok duwe bojo, wong loro ki selingkuh, Pak. Akhirnya masuk hotel teng Blitar, nyata. Akhirnya wong loro mlebu nang hotel, sing lanang klambine dibuka, sing wedok dibuka, akhirnya terus ya Akhirnya wong loro ki ya Akhirnya lah kok, oh iya. Sing lanang lagi kek langsung kek. Mati dalam keadaan zina, Pak. Na'udzubil. Ojo selingkuh. Yo, Mbak. Aku ki yo kiai tapi yo wong biasa. Aku ki jane lek roh wong ayu ki yo mikir. Ana kuwi cara tikuk ora ya enak. Tapi keinginanku Pak Polisi kalah karo rasa takutku golek pas ngono terus mah. Aku itu yo selingkuh iya pengen. Duh, aku ki manusa lho, Pak. Ana sampean kok gaya. Makin sampean barangnya ingin. Lho wong aku bener kuwi guyih kuwi lho. Tapi rasane guyih ki wedi karo suul kha. Wis aja selingkuh yo leren. Hei, leren. Sing wedok sing lanang ning Malaysia bendina diparani liwat lawang buri ta. Engko pas kuk terus kik. Kik api apa kik elek. Mula bener jeng Nabi cukup bagi kamu. Ingat kematian menjadi pitutur, Pak. Cah nom-nom, sing rawuh, berhenti sing suka mabuk-mabukan. Hari ini banyak anak-anak muda lagi mabuk dicabut nyamani karo Allah. Nggih napa nggih? Lha niku kena oplosan kuwi lho yo. Enek sing overdosis, leren lemu mabuk-mabukan le. Kowe engko pas mabuk terus Watah Pak, cah nom-nom, gelut nang dalan, breng-brengan nang dalan. Ya Allah, kecelakaan. Kalau winginane nang Blitar ya enten wong lanang karo wong wedok selingkuh, Mas Polisi. Akhirnya kecelakaan ditabrak sepur, Pak. Nyata mati. Ya Allah, hina di hadapan tetangga, hina di hadapan Allah, Pak. Yo, ojo selingkuh. Enek ning kene wong selingkuh enek. Kata, wongnya ndak nyang. Iyalah, wongnya ndak nyang. Sapa muni nyang mau? Wongnya nyang. Jajal kacamataan apa ya? Aku winginane muni wongnya kacamataan apa ora lho kok sing kacamataan dicopoti kabeh. Tenang. Cah nom-nom leren. Lehmu mabuk-mabukan leren. Bu, karena awake dhewe iki urip nek saiki tok engko ora kepara apa. Nek wong iman karo waktu tenan, Pak. Mula hari ini andikan panjenengan ditimbali Allah mulia krana mati dalam keadaan ngaji. Mula waktu ki dimanfaatne sing apik. Mula kula pesen krana urip ki mek saiki tok tulung diisi dengan zikir, Pak. Zikir itu ibadah yang paling mudah, Pak. Wis ora eneng wong ora iso zikir ora eneng. Ngene lho, detik itu kan anyar to. Tek iki anyar iki. Kira kok isi ibadah sowan ning Allah kosong melompong. Mula minimal isi zikir. Tek subhanallah, budal nang Allah. Tekone tek subhanallah, tek subhanallah, tek subhanallah, tek subhanallah. Beh sak dawane waktu isi ning ibadah tok. Lho mergo ibadah apa zikir ki ora butuh waktu.
Golek ana ibadah sing butuh sing gak napa sing gak enek wektune lak mek zikir tok. Sampeyan saiki salat maghrib gak oleh, salat subuh gak oleh, kaji gak oleh, zakat fitrah gak oleh. Tapi nek zikir sak wayah-wayah oleh. Mula Allah nguwahi ngamal sing kena didele sembarang waktu jenenge zikir. Yo gak butuh panggenan. Ning masjid oleh, serambi oleh, dalan oleh, omah oleh, sawah oleh, pasar oleh. Yo ora ndelok keadaan, batal oleh, suci ya. Zikir gitu. Menstruasi oleh, bar mencret ya oleh. Nyapa to kundur pengajian iki lho, sampean timbang lamun. Numpak sepeda motor, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eman wektune iki. Engko petuk tanggane yo panggah nyopo. Yo aku dhisik, heeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yo aku gak mampir. Heeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yo bareng apa ora? Ora. Subhanallah, subhanallah. Ngono lho yo. Aja terus gaya mergo zikir. Yo aku gak nyopo mergo zikir. Kemenyek men. Lah arepe sari kalau nyapa timbang mikir BRI wayahe bayar pra ya, Mbak. Kok dadak mikir kreditan nih lah. Arab sari sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Sampai jenengan sari kok ora tangi. Hari ini banyak orang tidur ndak bangun langsung ninggal. Lek niku terjadi berarti ki jenenge husnul kha. Ayo digawe lah zikir ki perlu dilatih. Ayo mulai hari ini latihan. Mergo akeh wong ra kulino zikir ki zikir yo angel. Dikabari tanggane mati, yo anu mati lho, yo mati. Iki mergo gak kulino iki lho. Banyak kan yo mati, inna lillahi wa inna ilaihi listrik mati sak jati mulya. Yo! Basa murup sak jati ya. Listrik mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik murup piar alhamdulillah. Ayo dikulinakne. Arep maem maca bismillah bar maem alhamdulillah. Lek ra kulino dibukakne roh Kentucky cocok. Wat. Bar ora alhamdulillah malah pedes. Dikulinakne arep maem maca bismillah bar maem alhamdulillah. Numpak sepeda motor maca bismillah mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne mergo zikir ki penak tapi lek ra kulino yo angel. Enek sing ning Jatimulya gelem zikir lek enek lindu tok. Pancen kulinane ngono kuwi. Wah enek lindu sak Jatimulya. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Lindune kalemi zikire ya kalem. La ilaha illallah. Lah kok lindune mandek-mandek to. Mari ngono tanggon. Yo lindune tekone. La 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 la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir mergo enek. Wonge teko. Wonge lek guyu kuwekel kuwi. Wonge rada lemu to. Dikulinakne, Bu. Dikulinakne mergo yamutul mar'u ala ma sya'alaih wong mati ki nggawa kulino iki lho. Wong lek kulinane zikir kok lek mati insyaallah ya sering tak critakne teng Blitar ada seorang ibu tua melu torekoh, Pak. Nalikane melu torekoh niki astane mboten nate cepot teko tasbih. Lah akhirnya kalau pinginane jamaah maghrib, kundur jamaah omahe 50 meter, urung teko omah tiba ditangekne langsung stroke digawa nang rumah sakit Kanigoro, Pak. Mulai stroke sampai sedo lagi mandek niki tangane panggah ngeten. Basa sedo lagi mandek jedes niku dipoto, direkam, diduduhne kula niki lho Pak Lukman ibu kula. Lho kok iso Kang? Ibu niku kulino nyekel tasbih. Bener dawuh Kanjeng Nabi, wong mati nggawa kulino. Iki lho, mati iki lho kok tangane ngene. Mergo kulino wiri. Aja kaget nek ning Jatimulya enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu mati tangane ngene lha uripe dolanan ha. Mau mati ki kok tangane ngene. Ngono ki enek sing ngentahi kula, Pak. Pak Yai iso enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa krana kulino nyekel mik, cangkemmu ngono. Jadi sok lek kiai tukang ceramah ki lek mati tangane ngene.
Oh, kere aku. Wiritan nggih. Nggih. Ben golek mati dalam keadaan lah zikir ki butuh dilatih, butuh dikulinak. Pak, dikulinak nih, ngumpuli sing wedoki maca bismillah. Ora kulino dibukakne iki wet. Bar yo alhamdulillah malah buayake diungkek enak tenan. Lho niki ngilmu, lho niki nyata kok. Ngono ki sing wedok yo ora kulino zikir, Dik enak, sesuk neh ya oke. Lho sesuk neh kok oke, lho sesuk neh ya Dik dikulinakne Bu nggih. Ki sing kagungan tokone dibuka karo nunggoni wong tuku nyekel tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Enek wong tuku didoli bareng ngono wiritan tumbas didoli bareng ngono subhanallah, subhanallah. Ngoten lho. Lah bendina lan jenengan jalan-jalan lho enek sak jam. Bar salat subuh mlaku-mlaku nyekel tasbih. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah entuk 2000. Sapa wonge maca selawat pisan Allah macane selawat ping 10. Sapa wonge maca selawat ping 10 Allah macane selawat ping 100. Sapa sing maca selawat ping 100 Allah ngapura dosane. Iman wektu digawe Kula wiritan Arab mboten saged lho Pak Lukman. Wis Jawa ae, wiritan pasrah. Karo nunggoni toko nyekel tasbih, wiritane Jawa ae. Apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Tumbas didoli wiritane. Apa jare, apa jare, apa jare, apa jare Gusti. Kula ngajiri niki wiritaku ya mek sitok. Apa jare, apa jare, apa jare. Kok gawani berkat apa ora? Apa jare, apa jare, apa jare. Mulih kok sangoni apa ora? Apa jare, apa jare, apa jare. Oh, ibadah nggih. Aja maksiat nggih. Kematian terus mengintai kula karo panjenengan. Lek awake dhewe ibadah, insyaallah mati dalam keadaan beribadah. Wektu ki mek saiki tok, engko urung kepara petuk, ora usah mikir engko sing penting. Hati-hati, mergo urip mek saiki tok aja maksiat. Kuwatire pas maksiat terus wis, waktu ki mek saiki tok sing kurang kepara petuk pengumuman sing mau gak bakal balik. Sing rawuh mriki ora usah mikir sing mau, mergo mau ora bakal balik. Urip ning donya ora usah nyusahne sing wingi sing emben. Oh, ora usah nyusahne sing wingi sing winginane, sing penting saiki. Wong sing diarani apik iki duduk winginane, sing diarani apik iki saiki. Winginane enek wong suka buka aurat kok saiki nutup aurat, apik apa elek? Sing diarani wong apik iki saiki. Enek wong biyen ra tau salat, saiki sregep salat, apik apa elek? Enek wong ra tau Jumatan, saiki sregep Jumatan, apik apa elek? Sing diarani wong apik iki saiki. Allah tidak pernah melihat masa lalu, sing didelok Allah iki saiki. Mula Kanjeng Nabi dawuh atbi isai atal hasanah tamkhuha. Wong jati mulya barangmu sing elek-elek kendeken. Saiki lakonana sing apik. Dawuh Kanjeng Nabi sing elek di ngapura karo Allah. Pak, panjenengan winginane gak Jumatan, rasah disusahne wong winginane lho. Sing penting saiki awake dhewe kudu Jumatan. Sing winginane senengane gawe celana SMS silite metu sithik. Bene wong winginane lho sing penting wong lanang Jatimulya paling nakal iku kula Pak Lukman. Kula niki mbiyen sapa ora tau tak gawa. Kula ki senengane mbiyen ngrentengi wedokan. Alah bene wong mbiyen lho sing penting. Kula niki mbiyen ngondol. Bene wong mbiyen lho sing penting. Allah tidak pernah bicara masa lalu, 1447 sudah meninggalkan kita. Yo, bene, tenan Pak Lukman. Sak Jatimulya ki wong paling elek kula mbiyen. Kula niki ratu selingkuh Pak Lukman. Digawa kae tau, dinep nang Kediri seminggu ya tau. Wes aku model wong lanang opo ae wis tau tak nyanyi Pak Lukman. Kula niki mbiyen nakal-nakale wong wedok kene. Alah bende wong biyen lho. Yang penting
Lek biyen tukang selingkuh saiki setia dengan suaminya. Baik apa tidak? Sayyidina Umar itu sosok manusia yang Masya Allah elek biyen. Akhirnya tobat ikut Rasulullah. Sayyidina Umar termasuk ashabul muasyarah al-mubasyarah bil jannah. 10 sahabat yang dikabarkan masuk surga. Kuwi mbiyen asale ya wong elek. Sing darani wong apik ki preman pensiun, duduk kiai Oh. Dene ya mbiyen karo sing lanang tukang getakan, wong biyen lho, sing penting saiki karo sing lanang taat. Biyen iki lek ditakoni, "Dik, masak apa?" "Lompong." Ya Allah, Dik, lompong lepakane grame, kari mbadok kenyih kowe iki. "Sirmu piye to ya?" Lho wingi tak omongi tak kon jangan ndok. "Apa jangan ndok?" "Ndokmu lho janganan." Biyen karo sing lanang kaya ngono kuwi sampe anake iki lek petuk ayahe, "Yah, ndokmu kon jangan." Ya Basa 1448 ya Allah karo sing lanang taate Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih, siap Mas. Lek nyeluk emas, mau niki lek nyeluk kek. Kok ditekek ora lagi mulih kek. Ya rumangsamu bojomu tekek piye. Ya tenan enek ta wong wedok sing wani karo sing lanang? Kathah. Lho wong sakmene iki sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Nyitoke ndak enek. Ya Allah, nyitoke ndak enek. Karo Pak Lurah basa. Loh, tahu ditukokne apa karo lurahmu kowe? Jujur tahu tukokne BH pisan. Loh, sampean basa karo Pak Lurah, Pak Camat hebat karena beliau seorang Jangan lupa suami panjenengan juga seorang Kurang apa to bojo sampean njaluk omah digawekne, njaluk mobil motor tukokne, gelang kalung tukokne, jilbab tukokne. Kok nemen-nemen lah murah ngregani wong lanang. Kono batin terus. Terus. Lho tenan apa ora diweni sampean? Dik, sawah sak parine PN. Dik, tegalan sak tandurane PN. Dik, omah sak isine PN. Dik, dompet sak isine PN, Dik. Dik, kandang sak isine PN. Dik, sampai suwal sak isine. Bojomu kurang piye sampai isine suwal lho diwehne. Padahal wong lanang sing deman isine suwal. Lho kok semerep yu bojomu nek ngising ning kali ketakono sing dibegem apane iki? Kuwi mergo samar ditotol iwak. Lah iwak semono diwehne lho ning sampean kon basa kok ndak gelem. Hei, basa. Saiki golek wong wedok basa ki masyaallah. Angel. Bu, dalem ya. Mening ta? Bun Bunda, dalem Pak Ndak. Kopi Bunda, siap Pak Ndak. Sama rogakne kopi ganjaranmu teng telecek. Apa mama, papa, dalem papih wong lanang so adem. Ngono ki enek sing kenyih ora sugih kok mama papa. Lah mangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman kacelek ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk nimpal letong. Lah mamamu ngentasi karak, mama kok ngentasi karak. Apa abah karo Umi saling memuliakan. Umi, dalem bah. Kopi Mi, oh nggih siap bah. Enek sing kenyih ora kiai abah karo Umi. Lah rumangsamu abah karo Umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning dinduk, abah tasik utuk. Lah Umi muni kok ngrekap togel. Yo basa nggih. Wis bene winginane tukang getaki sing lanang wong biyen lho sing penting. Jenengan nate mireng cerita, Pak. Tertulis wonten kitab tafsir Ibnu Katsir. Enek wong mateni wong 100 niku lho dosane di ngapura, Pak. Masyaallah. Wis saelek wong Jatimulya insyaallah ra enek sing tau mateni wong. Iki mateni wong 100. Asale mateni wong 99. Sowan ngene kiai kula pun mateni wong 99. Cara kula tobat napa di ngapura kalih Allah. Lah kok muni ora dosamu kakean. Enek uang tukang mateni uang jaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan wangsul Bu nyapa cukup celurit.
Akhirnya ditebas pisan celeng genep mateni wong 100. Akhirnya sowan ngene Kiai Blitar, Kiai Lukman Syafi'i. Yai kula pun mateni wong 100 cara tobat napa ditampa. Sik aku urung iso jawab kowe rene nggawa gula apa ora. Akhirnya sowan ngene Kiai kula nipun mateni wong 100 cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Kiai niku jawab, "Kang, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Dosamu ngebeki untuke, dosamu sak untuke segara. Pengapurane Allah jauh lebih luas daripada air di lautan. Nek kowe bener-bener tobat, di ngapura dosamu. Pripun yai carane tobat kowe kudu metu saka desa kene. Kowe lek ora metu saka desa kene, pengaruhe desa kene kuat, awakmu sulit untuk berubah. Budal nang Mekah. Akhirnya budal teng Mekah, teko tengah dalan, lah kok sedo. Jek teko tengah dalan sedo, 2 malaikat datang, Pak. Siji malaikat azab, siji malaikat rahmat. Malaikat azab arep nggawa roh tiang niki teng neraka. Malaikat rahmat arep nggawa nang swarga eker-ekeran. Iki tak nggo nang neraka. Lah nyapa? Lah durung tobat. Aja tak nggo nang swarga. Lah nyapa? Lah wis niat tobat kok. Lah tapi kan rung tobat. Tapi kan wis niat tobat. Lah ya rung tobat, tapi kan niat tobat. Aku tak takon, wong niat tobat ya apik apa elek? Wong niat tobat ya apik apa elek? Akhirnya malaikat Jibril ditimbali. Jibril dalem Gusti, kenek malaikat loro eker-ekeran beres ana. Akhirnya malaikat Jibril rawuh, akhirnya sing dimenang nih, sing dibener nih malaikat rahmah. Akhirnya jenazah niku digawa nang swarga. Lho dereng tobat lho malaikat? Iya, tapi wis niat tobat. Wong niat tobat ki indallah niku wong apik, mungguh Allah wong apik. Allah tidak pernah bicara masa lalu. Mateni wong 100 ndak dipikir karo Allah, mergo sing darani wong apik ki saiki. Wis gak usah nyusahne 1447 nggih. Muharraman, ayo berubah menjadi orang rasa mikir sing winginane. Winginane tukang ngrasani bene wong winginane lho. Sing penting mulai saiki aja mula wong wedok ki angel mlebu swarga ki kan enek dawuh mergo wong wedok ki kakehan komentar to. Wong wedok ki kakehan cang. Wong tau dibuktekne nek wong wedok 10, wong lanang 10. Apa tenan wong wedok kakehan komentar? Wong lanang 10 didepi jajan sak piring, wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Apa tenan wong wedok kakehan komentar? Lah kok tenan wong wedok 10 sitok nyekel jajan, lagi nyekel tok wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Sandinge nyaut, ya ngono iku yu lek tepunge duduk cakra. Ya lek tepunge cakra, engko lek mekar. Kono muni, "He, ora mergo tepungi, mergo lek nguleni karo banyu adem." Jajal lek karo banyu panas ku lek mekar. Nyekel tok lho wong 3 sing ngrasani. Akhire kono nyekel, lah kok dicakot, lah kok ngrasani neh, ndak patek legi. Kono muni yo ngono iku lek gulane sing putih kae. Jajal lek gulane buluk, lak legi. Kono nyaut, "Alah mosok lali, yutun iki ora yo ngono iki cethile masalah." Lagi nyakot jajane wong 6 sing ngrasani, Pak. Wong lanang didepi jajan sak piring, ora nek sing muni mekrok mekar wet sak piring pancen wong lanang pinter njogo lisan. Ngomong ning ibadah kalah awake dhewe, Pak. Wong wedok ki lek ngomong ning yasinan, temen iki wong lanang karo wong wedok anggotane akeh ndi? Wong wedok lek yasinan 3 jam betah kok. Awake dhewe setengah jam wis mulih, Pak. Wong wedok lek wiritan semangat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hataman bar hataman cik manakipan. Loh, ngono kuwi lho wong wedok iki tibakne pinter ngadai banyu, gak sadar lek timbone bocor mergo wong wedok tukang komentar. Bar zikir yasinan lagi metu toko gawangan, lah kok ngrasani sing di omah. Ngerangkul kancane sugih ndak cocok. Ngopeni yasinan omek pecel. Ngono meni ngono ritek sambele sengak. Sampeyan tau roh wong lanang yasinan mulih ngrasani ora eneng. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok kok. Piye lek arep ngrasani? Ngono kok ngerokok diharamkan. Ngerokok ki malah nyegah ngrasani. Mulai ibu-ibu lek pengen gak ngrasani bar yasinan ayo padha ngerokok.
Bu, wis. Ning donya ki siji sing larang dawuh Kanjeng Nabi akeh wong gak pinter nyukuri, ayo disyukuri dengan ibadah. Sing nomor loro, kula tambahi gedhi. Nikmat sing paling larang siji nikmat waktu. Sing nomor loro nikmat sing paling larang niku nikmat waras. Akeh dawuh Kanjeng Nabi wong Tulungagung karo wong Blitar gak pinter nyukuri waras. Awake dhewe iki lek gelem jujur malih Bu, nikmat selain waktu sing larang ki waras. Mergo waras itu selalu kita butuhkan. Nikmat sak liyane waras niku ternyata butuhe kadang-kadang, butuhe kala-kala. Sampeyan karo Allah diparingi nikmat iso gawe omah apik. Nikmat omah apik iki tibane butuhe kala-kala. Kula tak takon Bu, sampean saiki karo omah sampean butuh napa mboten? Butuh, lek butuh rambut gorene omahmu. Sapa sing muni butuhmu? Nyapa rambut gorene omahmu? Sampeyan butuh omah lek wis mulih kok kene iki lho lagi butuh omah. Tibane omah ki butuhe kala-kala. Sampeyan karo Allah dikai nikmat iso tuku mobil Toyota Alphard regane 2 miliar. Kuwi butuhe kala-kala. Kula yakin yu sampeyan sedina sewengi mangan turu ngising ning Toyota Alphard ra kuat sampeyan. Sampeyan dikai nikmat karo dahar sate seweneng. Alah butuhe kala-kala. Entek 10 sunduk kon nimbuh wis wegah, Pak. Kala-kala. Apa neh bojo ayu? Kei pisane kon nimbuh moh kayakmu ndak kuat. Wis to bojo ayu kaya apa ora kuat sampean sedina sewengi ngeloni bojo, Pak. Awakmu ya gelem yo mek dikeloni tok gelem ora? Nah kuwi lho krungu apa ora kuwi? Wong wedok iki dikeloni tok ya ora betah, Pak. Iso bengok-bengok bojo dipandakno jaran. Mek ditumpaki tok ndak diritne. Jare wong dura ngono. Bu. Tapi enek nikmat sing jenengan selalu butuh, ya kuwi nikmat waras. Enek sing waras butuh saiki, engko butuh loro, enek apa ora? Tibane nikmat sing larang ki waras mergo dia selalu butuh, tapi lek liyane waras butuhe kala-kala. Ning ternyata dawuh Kanjeng Nabi akeh wong gak pinter nyukuri waras. Lah nyapa ta awake dhewe gak pinter nyukuri waras, sitok penyebabe gak rumangsa diwehi. Enek wong kok gak rumangsa diwehi sampai kapanpun gak gelem syukur, gak gelem matur nuwun. Sampai hari ini nelpon le, dalam Bu, Ibu kirimno duit 5 juta le. Damen apa Bu? Anak sampean ning Malaysia, anak sampean ning pundi Jepang. Damen apa Bu? Ya Allah le Jatimulya udan nih, tak benakne emperan. Saiki sampean telepon, saiki anak jenengan mlebu ATM BRI ditransfer langsung 5 juta mlebu ning rekening jenengan. Sayang anak jenengan gak ngabari lek wis transfer sampai kapanpun sampean gak matur nuwun nang anak. Mergo nyapa gak rumangsa diwehi padahal wis mlebu ning rekening jenengan. Lagi untuk seminggu. Bunda, napa le? Mpun kula transfer lho. Lho kapan? Mpun seminggu. La ilaha illallah. Matur nuwun ya le. Nyapa ta awake dhewe duwe mripat, iso nyawang, duwe lisan iso ngomong, duwe kuping iso ngrungokne, duwe irung iso ngambu, duwe sikil iso mlaku, niki mboten nate jenengan syukuri. Nek niki peparinge Allah. Lah nyapa? Mergo sing enek ning utek kula karo panjenengan, lek iki kabeh gawane urip. Mula ora eneng critane ning Jatimulya enek wong nasakuri mripat iki ora eneng. Enten teng mriki wong mbleh sapi ditakoni, "Nyapa to yu kok mbleh sapi?" Halah, nasakure mripatku iso nyawang iki lho. Enek napa mboten? Lek dadi lurah dislameti enek apa ora? Terus lurah karo mripati larang ndi? Sampeyan gelem dadi lurah ndak di mripat? Enten teng mriki wong slametan mbleh wedhus ditakoni, "Nyapa to yu kok mbleh wedhus?" Nasakuri sikilku iso mlaku lho. Enek apa ora? Lek tuku sepeda motor dislameti enek apa ora? Lah terus sepeda motor karo sikil ki larang ndi? Lah nyapa sampean kok tuku motor sampean slameti mergo sampean rumangsa diwehi Allah. Tapi ketika kaki ini sampean yakini lek iki gawane urip. Nggih, padahal sampean sadar to yu tangga kula ki winginane gak iso mlaku, Pak. Diragati sampe didolne sawah, didolne tegalan. Entek 600 juta. Lah kok sedo. Sing wedok tak takoni, kok tambakne nang ndi Mbak? Ya Allah Pak Lukman sak unine wong. Entek akeh.
Tegalan kula kedol sawah mburi omah kadol. Telas lek 600 juta. Sikil iso mlaku lho 600 juta. Yu, sikilmu sing kok teko kuwi 600 juta lho yu. Yu, sikilmu sing kok selonjor kuwi 600 juta lho yu. Yu, tolong yu dipijeti yu 600 juta ya Allah. Kula ki ndek pengajian rutin, ada sepasang suami istri sing lanang gawe PLN. Niku sing wedok istiqomah lek lungguh iki teng ajeng. Ning sayang, sing wedok ini mboten saged ngendikan, Bu. Sing lanang tak takoni gerah napa to Pak Haji, ibuke niku mboten saged ngendikan Pak Lukman. Dahare suweneng. Mun jenengan tambakne saunine tiyang Pak Lukman. Kalau winginane panggih kula Pak Lukman ibuke lari-lari nembe sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telas kathah no Pak Kaji. Ya Allah Pak Lukman, kula total entek lek 500 juta mawon. Iso omong lho so 500 juta. Yo, sampean lungguh nggo dhuwit 1 miliar 100 lho yo. Kuwi iso omong kabeh ya. Yo, iso omong 500 juta lho yo. Ngono ki lungguh ya alhamdulillah. Nih, sikile sing ditekuk 600 lho. Lho lek ngono sampean sugih-sugih wong teko pengajiane nggo dhuwit 1 miliar pundul. Lho tenang. Ada seorang teng Blitar, Pak, merantau teng Bali, kaya raya teng mriko, kagungan showroom, kagungan supermarket. Teng Bali dicoba karo Allah kena penyakit infeksi paru-paru. Akhirnya digonang rumah sakit internasional Bali selawe dino, penyakitnya semakin hari semakin memburuk, Pak. Dokter mengvonis, Mas, penyakit sampai tidak bisa disembuhkan, beli tanahnya untuk peristirahatan terakhir. Untuk 23 dino didangi koncone. Mas, penyakit mulai pengen mari go nang luar negeri. Sing cedek Singapura utawa Malaysia, Kuala Lumpur, pamit nang dokter gimana kalau saya berobat ke luar negeri? Boleh, yang penting jangan lebih 3 jam naik pesawat. Nah, di dalam pesawat lebih dari 3 jam resiko. Akhirnya Denpasar, Kuala Lumpur gak enek 3 jam ceritane. Digo mibur nang Denpasar. Napa di teng Kuala Lumpur, Pak. Teng mriko 20 dino, penyakitnya semakin hari semakin membaik. Entuk 10 dino, nazar, Dik, dalem Mas, aku janji. Lek pancen karo Allah diparingi waras penyakitku siji, omahe ibu sing ning Blitar tak bangun apik. Nomor 2 aku dengan entasakuran geden-gedenan, wong sak dusun tak undang. Allah ngabulne waras, Pak. Akhirnya Syawal yang kemarin ngenekne tasakuran geden sing ditimbali kon ngaji kula. Mudhun ngaji tak takoni, Mas, penyakitmu lho sampean gonang Malaysia entek piro? Ya Allah, Ustaz. Biayane teng Malaysia tok itu 600 juta, Ustaz. Kula niki tiap hari ngombe pil telu, Ustaz, pil sitok 60.000, sedina sewengi 180.000. Saya tiap 6 bulan sekali harus kontrol ke Malaysia. Sekali kontrol sekitar 50 sampai 100 juta. Paru-paru waras 600 juta yuk. Sampai lungguh nggo duit 1,7 miliar lho yuk. I paru-parune waras. Ngono ki lungguh ya muni alhamdulillah. Ya Allah 600 juta. 600 juta. 700 juta. Nek ngono sugih napa mboten awake dhewe? Kula duwe dulur, Bu, sugih nang Samarinda. Ning kono dicoba kena penyakit tumor payudara. Ning payudarane nek benjolane, akhirnya digo mulih nang Blitar. Digo nang RKZ Malang, dokter mengatakan, aduh tumor panjenengan membesar, Mbak. Harus gimana dokter? Payudaranya harus diangkat. Akhirnya sing kiri ini dioperasi, Pak. Pling, hilang. Wis cepet-cepetan, selak bengi. Jadi lek ngoperasi, pling, langsung entek, wis hilang. Lagi ngenteni prosesnya ya suwi kok. Selak bengi ya, pling ilang. Akhirnya sing kiwa niki ilang, Pak. Akhirnya wangsul teng Selopuro, paras kembali ke Samarinda. 6 bulan di Samarinda, koyok tukul neh. Balik neh teng Selopuro, dikembalik malih teng Malang, dokter gedek, aduh tumor panjenengan sudah metatis kemana-mana, sudah menyebar kemana-mana. Gimana dokter? Satu jalannya, harus di kemoterapi. 13 bulan pendak Sabtu, Rabu, Blitar, Malang, Blitar, Malang, Blitar, Malang, wonge padha muli. Rono wis bengi.
Blitar Malang terus mule wonge. Mergo mikir engko. Tibakne wonge ra balik. Wonge panggah bablas. Loh, malah ora balik. Oh iya malah melayu. Kongkon balik ndak gelem malah melayu. Akhirnya 13 bulan bendino 2 minggu sekali kemoterapi. Penyakitnya tidak semakin membaik, tubuhnya kurus, rambutnya habis. Akhirnya 13 bulan lah kok ditimbali karo Allah. Sedo. Sebagai saudara, lambeku ki kenyih, tak takoni sing lanang, Mas. Entek piro mbake? Ya Allah Dik Lukman, sawahku ning cedeke rumah sakit Mlingi kae kadol. Sawahku nang Selopuro kadol. Supermarketku nang Samarinda jeleput. Entek piro Mas? Tak hitung entek 800 juta. Bojoku tak rangkul, ya Allah Dek, pentil sitok 800 juta. Berarti tak muloro ki 1 miliar 200. Aja amen mak. 1 miliar 600. Yo. Loh ini cerita nyata. 1 miliar 600. Mula lek enek wong lanang kok pelit karo sing wedok ndak pantes konakane tok 1 miliar 600. Oi. Engko bojomu ngomong ngono 1 miliar 600. Lho lek ngono lek gelem ngitung sampean teko nang pengajian iki nggo dhuwit 3 miliar. Kowe mek tak hitung sikil lambe pentil. Sapa muni kon muni neh iki sapa iki? Isin aku muni pentil. Lho lek ngono awake dhewe iki sugih-sugih. Mula bener dawe Quran wa ing ta'udu nikmatallahi la tusuha. Wong jati mulya kowe iki lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora geduk. Sapa iso ngitung nikmat sing diparingi Allah? Mboten miliaran triliunan, Pak. Sampeyan iso ngitung nikmat rambut iki, Rambut ki nikmat to Pak Lukman. Winginane acara teng TV One jenenge Kick and D, Pak. Ada seorang pemuda 90% tubuhnya terbakar, sembuh. Awake belang-belang Pak, sirahe plontos. Ditakoni karo NDF Noya, Mas tubuh panjenengan sekarang sembuh. Walaupun belang-belang, apa ya Mas yang menjadi keinginan panjenengan? Satu Mas Andi. Apa Mas? Rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Enek uwong, awake kobong, rambutnya gak iso tukul neh. Pengen duwe rambut neh. Karo Andi F. Noya, sama sudah cari dokter Mas. Sudah Mas Andi, mulai Makassar, Denpasar, Banda Aceh, Medan, Denpasar, Surabaya, Semarang, Jakarta, Bandung. Akhirnya saya menemukan seorang dokter di Surabaya. Sakit nukulnya rambut kula Mas Andi, tapi sayang biayanya yang mahal. Berapa Mas? Sehelai rambut sekitar 40.000. Rambut sitok lho 40.000. Terus ning sirahmu ki lho piro? Kuwi rambut sirah urung idep, urung alis, urung brengos, urung jenggot, urung jenggot. Urung kelek. Lho lek ngono nikmat sing diparingi Allah niku kathah. Lho lek ngono Allah karo awake dhewe apik. Nggih napa nggih? Gek nikmat koyo ngene iki gratis kok. Teng mriki sikile nek pajeke apa ora? Lho cara sikil ki dipajeki sak wulan 3 juta murah lho Pak Lurah. Pak Lurah ngumumne pengumuman atas instruksi Pak Camat. Sedaya warga Jatimulya mulai benjing sikil enten pajeke sedina 100.000 sak wulan 3 juta. Murah mergo nyapa? Teng Jatimulya iki kabare nyewa sepeda motor sedina sewengi 100.000. Gek sepeda motor karo sikil larangan. Kayak ngene digratisne lho yo. Yo. Sampe nambekan ki bayar apa ora? Sampai turah-turah kayak Harapan Jaya ngor.
Lho lek ngono Allah karo ide apik-apik kok. Dik gaweane Allah enggak enek sing elek. Gaweane Allah kabeh apik, sampai nate mikir irung. Irung lho karo Allah bolongane dele ngisor yo. Sampe nek kocoan sawang entuk irung lho bolongane ning ngisor. Lho apa Allah gak iso gawe irung bolongane ning dhuwur? Pinter. Cara irung dideleh dhuwur bolongane piye yu adik musim udan yu. Awakmu pramen pilek. Mlaku ki amen ngene, nyapa ta Bu nutupi irung. Loh, iki Allah ki iso lho ndeleh bolongane ning dhuwur iso lho. Lho lek ngono Allah karo ide apik-apik. Sampe nate mikir mripat iki. Lho tenan. Bocahe teko tibane. Duh lha kae kok malah, "Oi, meh mari lho nyomu ye." Yo malah wong yoyo muyeh. Oh iya melu ngadeg mican. Wis muga-muga sing lanang ra wayuh. Sampe nate mikir mripat. Mripat lho lek gak sing gawe Allah, demi Allah mboten saged. Lah piye dibuka sak wayah-wayah kenek, ditutup sak wayah-wayah kenek. Buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Kek rong taun pisane muni kretek. Nate napa mboten yu? Adik rong tau kentekan uli iki ya rong tau. Nanti to yu kok kesusu alah arep ganti uline mripat lho. Sampe nate mikir kuping ki yu deloken. Allah karo Allah dikake menggok-menggok iki. Malaikat didhawuhi kat dalem Gusti nek nggih kuping kok ana menggok-menggok ya. Enten apa Gusti mesakne wong jati mulya. Engko lek digawe lurus lek nek semut langsung bleng. Bleng. Kayak ana menggok-menggok, kok nek semut ben krasa terus dipitet madhep. Ki lek gak Allah gak iso. Adik karo Allah digawe lemes lho yo, delok. Lho, Allah apa ora iso gawe kaku, pinter. Iki lek digawe kaku, sampeyan iso turu miring yo. Lek turu perang ganjel ngene. Bendina sing wedok itu karane karo sing lanang. Nyapa to Bu kok ayah kok seneni? Lah bantale bolong kabeh lho Le. Lah nyapa Bu kenek kupinge bapakmu ngene. Iki lho. Delok iki. Cek ngono iki sampean sari langsung mapan. Ngono kuwi tangi yo urung tau kok ora balik ngono. Tau ya. Nyapa ta Bu kok umek kupinge ra iso balik lho Le. Ini gak sing gawe Allah gak iso. Adik Allah gawe lemes iki yo ora lemes nemen. Iki cara lemes nemene kok ge mlaku numpak montor ebek. Lho, cara kuping karo Allah digawe luwemes nemen sampe numpak motor, Pak. Ebek. Wingi aku tuku PCX iki lho, tak banterne. Kupingku kuwi blas ramune ebek. Iki cara lemes sampe digonceng bapake cah-cah awakmu lak umek kae. Nyapa to Dik kok umek kae? Kupingmu lho ya mbrebeki. Lah piye to Dik, mau tak omongi tak kon naleni Rafia. Dadi pendak arep lunga karo sing lanang kupingi taleni Rafia. Mergo muni ebek. Oh, wis kesimpulane lek ngono Allah karo awake dhewe apik. Lho lek ngono ayo awake dhewe bales apik karo Gusti. Mergo Allah karo awake dhewe beneh, Allah karo awake dhewe apik, ayo bales apik. Aja kalah karo pitik dikeki jagung balese endhog. Pitik dikeki jagung balese. Lah wong kene dikeki endhog kok balese telek to. Aja kalah karo wit pelem dikeki letong balese pelem, Pak. Nikmat sing kaya ngene iki Allah mek njaluk ibadah. Ora abot salat rabot, poso Ramadan rabot, aja kalah karo pitik. Pitik iki lek sregep ngendhog dieman, Bu. Bu, pitike blen menyuk men kadung ngendhog selikur. Tapi lek pitik ra gelem ngendhog mek nelek tok. Bu, kon syukur cara pitik dikongkon ngendhog. Awak mulai budal jamaah yu arep ning ndi ngendhog. Budal pengajian yu arep ning ndi? Deres Quran. Nyapa yu kowe kuwi? Pak Lukman pengajiannya judulnya apa? La ing sakartum la azidanakum lek kowe sregep ngendhog. Diman karo Allah. Tapi wala ing kafartum lek kowe mek nelek tok gak gelem ngendhog. Inna azabi lasyadid. Siksaku pedih. Wit pelem kok dik sregep uwoh. Diman. Tapi lek gak uwoh gawe reget diketok napa mboten? Diketok napa mboten?
Lho lek ngono kesimpulane Allah ki apik ayo bales karo apik, carane apik, penake tembung awake dhewe dikongkon salat niku ngendhok, deres Quran niku ngendhok, jamaah niku Bu, ngendhok nggih. Bu, ngendhok nggih. Esuk-esuk budal jamaah subuh ditakoni arep ning ndi yu? Bu, ngendhok nggih. Bu, aja enek pitik mek nelek, ae diman apa dibeleh? Aja nelek ya yu. Rasan-rasan kuwi berarti nelek. Ngelokne tanggane berarti nelek. Pelit kuwi berarti nelek. Dadi lek tanggamu pelit liwat kae lho, teleke liwat kae lho, teleke liwat kae lho. Bu, gendok nggih. Nikmat waras ki mek dikongkon lek awake dhewe ngibadah berarti ngendok, lek ngendok berarti diiman karo Allah. Lho lek ngono carane nyukuri waras ben awet waras ibadah. Ibadah niku ayo salat, Ramadan poso, sugih ya kaji, duwe panenan ya dizakah. Wis lek sampean ngibadah nang Allah, Allah yang iman kula karo panjenengan. Dilbu nggih. Nikmat sing paling mahal, satu nikmat waktu, nomor loro nikmat waras. Dil nggih. Pun mboten kula terusne mergo wis bengi. Kek sampean ketoke lungguhe ya mulai miring-miring. Aku ngene kok ibu-ibu wis lungguhe miring-miring. Malah kena sing ning emperan mesti dipepetne tembok ngene. Lah kok ilang. Pun mugi-mugi barokah santunan, barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditepihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh inggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ahdina subula salam wa nakina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis menika ya Allah son khassah dzurriyyahipun sedaya warga desa Jati Mulya ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon nusan khosoh panitia, nusan khosoh Pak Lurah, Pak Camat, estu menawi wonten atur kirang sae kirang pas ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.